melu cantuk lawung pepek kowe. Nak kowe dadi kepalanku, gonku kowen munggah ing padha sing asar. Senajan aku ngadoh. Mergo aku tresna karo Yayi Wijaya. Mbok ana bot karepotane Yayi Wijaya. Iki aku go melu ngrasakake mulo. Lambu terno. Segoro winutan. Iya lah. Mundaran. Kowe bali ana ing gelang-gelang aja nganti kowe gegerane Praja Singasari. Lawe. Yen aku bali ing kadipaten gelang-gelang tan kowe to gawe. Mestine aku nampa duka kanggo dalem kanjeng Kadipati Jayakatwa. Mula kan iki. Yen ana dalan Segoro winutan. Aku lan sekabeng pulau prajurit tinggal kang munggah ing Praja Singasari. Kenalan bisa kowe mlebono ing katon Singasari waton. Ana siji saranane. Sarat lan sarane opo? Yen tope bisa ngasorake thank you.
Cirebon domo, gajian domo, lah banjur pengen tak wene nyopo lho. Lapo, lagi lapo kowe ya. Golek anu den, lapo. Golek apa? Sinuwun Prabu Kartanegara. Kowe dadi abdine Sinuwun Prabu Kartanegara. Leres ing Praja Singasari. Nggih. Kula niki bagian ngarit niki lho. Ngarit. Mbekne pangane titiane nggih. Kowe arep ngarit. Nggih. Sing mbok ngaritno piro jarane? Nggih, wonten jaran nek 7 juta itu 7 juta kuwi. Aku regane jaran apa jumlahe jaran? Jumlahe jaran. Apa kudu kowe tak ewangi ngarit? Wah, ngoten ajeng. Kowe iki katone ngapusi karo aku. Mboten no. Nek kowe abine Kertanegara ing Praja Singasari, gaweanmu golek pakane jaran. Nggih. Lah kok ora nggowo arit? Lah niki wau nek kula ajeng golek sing pang-pang gedhing, golek anu. Kok delok-delok kupingmu delok. Sampai arah sampean. Ora apa-apa. Ora ndi lho. Ora. Thank you.
Jaya Bali Sabdo Tini Balan Lan Sirolawi iku lho Lan kabeh para prajurit ing padha sedo ing Praja Singasari Allah ing ari kalenggani kingsun Prabu Kertanegara ora mundut palaporan siji moko siji nanging dina iki dina kamenangan ing Praja Singasari kan iku Wijaya Sabdo Tini Balan dina saiki pun raja pengin Bandul Kramayan Suko Pari Suko Lankabeh Nayoko Sentono Mugining para prajurit kemapan ing pendopo Praja Singasari lajeng gerakan apa kang dipun sesaken Sinuhun Prabu Kertanegara adat kopiyo tangkap warso ing Praja Singasari lan kelangenaning pun Rama lan beksan tayub kang saben warso sepisan dianakake ing pendopo anik wi barang kono tengus semetake Thank you.
kuwi lagu. Oh, lagu. Nggih. Lah wong gendeng. Polo wis isik apa karepe eh tangkut
ini barang ngeso dalam sinun Prabu Ketan. Ini keng siro tawang tawangan tangis munggah kon pendopo kan di kota tekel kuping musisi jiwa kula nggih mboten ngertos kula. Sane kecampuran ketik ora patut cetho jaya larape punang kintoko katuromring ngarasa sang prabu aji Bertanegara Wong Bagus ngalbono dateng Romo Prabu Kertanegara bacuke coba dasar kula sing wirya sinuyutan sagung kawula